Fatmawati yo ndeyek-ndeyek. Sik dayak-dayak apane? Kreteke. Liut. Kaya kertek gantung. Kok tak nei engko? Tenang wae yo. Heeh, tenang wae. Ora usah mikir werna-werna. Cul ngono wae. Cul rawel. Dipun bawani, Pak. Amplop mongko gangsal. Tembus. Mangewu mawon niku mangewu. Mesaya tembus e. Wis tampani ora apa-apa. Iki tak syukuri. 20 ki sesuk dadi 20 yuta. Amin. Karo ngiris kebon. Nggih. Iris kebon, Pak. Ora apa. Ora apa-apa. Wong Sumatera kebone ombo, Pak. Wah, nggih. Bengkulu. Oh, Bengkulu. Dosen Bengkulu. Saking Bengkulu. Saking Bengkulu. Nggih. Ini wis pensiun. Oh, pun pensiun. Pun pensiun. Kula kok 20.000. Dan ora ketang klungsu menawi nderek udu kula kanthi timbalan sowan ngaturaken pasugatan inggih menika ringgit purwa sedalu natas sak saged kula anggen kula badhe ngaturaken lan kula ngrumangsani tasih kathah kirangipun kula ngrumaosi tasih kirang seserepan kok menawi anggen kula ngaturaken pasugatan menika tasih damel cuwanipun para penggalih kula nyuwun gunging samudra pangaksami sak kalangkung kathah ewadene sampun dados pemareming penggalih para lenggah. Mbok menawi nika namung dapur kaleresan kemawon. Kula namung nderek muji kersanipun Gusti, mugi-mugi tansah langgeng kerukunanipun wonten ing latihan menika saengga saged dumugi benjang menapa kemawon anggenipun sami sebaya mukti sebaya mati tegesipun menawi awrat sarang-sarang dipun junjung menawi enteng sarang-sarang dipun cangking. Nglempakaken pasir lajeng dipun sade lajeng artanipun dipun tabung mangke pendak sesasi sepisan dipun dudah dipun wratakaken dhateng para warga wah jan kaya kula niku ya budidaya upaya gawe kesejahteraane wiyaga pendak-pendak mayang aku nyelengi pendak-pendak mayang nyelengi mula nek arep lebaran kae iso tak dudah iso dienggo THR kanca-kanca ya ora ketaming sepira ta sepira ning menika tandha tresna ning nong se ana isih melek ora kok njur arep ora ngetok ora ayo jumeneng ngadep tasma aku nyawang selendang biru Ayo nek dagelan ki tertibe ki ngono kuwi. Nggih. Ora mung limbukan tok. Gara-gara ki ya melu. Soale dagelan-dagelan zaman sekarang ki kadang kala sok limbukan tok terus engko gara-gara wis mulih. Tegese gaweane kurang nggone ngrampungake. Kirang tumata. Kewajiban. Saya nek dagelan gelem melu bongkar-bongkar panggung. Nggih. Kuwi apik. Kewajibane iso rampung. Syukur asah-asah sisan. Ya ora lara ati ngono kuwi. Mboten izin. Nggih. Ngantuk, Mas? Mboten jenengan ngantuk dereng. Ora kok aku ya kewajibanku tekan biar sesuk-esuk. Ah mboten ngantuk kok. Kok ora ngantuk mergane? Anu nggone niku tumpukan niku. Tumpukan apa? Tegesan doyan apa kowe? Mboten. Ora ana apa-apa kok pisan kok. Nggih pun nggih. Wis tak siasati kok. Wah nggih sae menika kudu duwe trik. Nah, mlumpuk nang ngarep tak kek kayu 500 tadi 500. Ya pun niku seneng banget kok. Heeh, dadi nggon aku wutuh ning rekening. Ha nggih, Pun. Wong ra urung sesuk lebaran ya didum. Lah, sesuk nang nggon aku lebaran arep. Oh lah nggih.
Ora ketang ming dolan terus le pamit suwi banget ngono kae. Kaya biasane kae lho. Lah nggih, nek iso biar-biaran. Dadi ngantuk lali rane apa-apa gitu. Neno. Kajenge dirampung kene ning Mas Yono. Kali ngenteni Gareng karo Bagong. Oh, lah nggih. Yo, monggo Mbak Wahyu Krisnawati. Wah. Storine kok kaya ora jenak le nyinden. Pripun ta? Mergane sing lanang latihan ketoprak. Wis gadang padu. Monggo. Ya. Hanya janji selendang biru selendang biru Mbak Wayu, pripun Mas wonten menapa? Nyuwun ngapunten dumateng sedaya penonton menika wonten kendaraan roda 2 menika plat nomor AB2180 FG. Menika sinten ingkang kagungan. Menika wonten tiang mboten montore persis ning mboten montore. Berarti niki ijolan mungkin. Oh, kijolan. Kijolan niki. Nggih. AB 2180 YG. Montore napa, Mas? Montore Vario. Oh, Mario. Vario Pak Dalang. Oh, Vario. Matur nuwun. Ampun. Adi niku kijolan. Nah, nggih. Mesti kleru nek kijolan ki mesti. Nggih ta? Nggih. Ora nggawa apa-apa neh. Oh iki mbok ora saru-saru banget to Mas. Mboten saru niku. Kuwi apa Mas Waono iki, Mbok? Sing taun keri. Oh, tahun kali. Oh, rencana pancen menika badhe dipun adani setahun sepisan. Pendak tahun gawe pendopo gitu. Loh, ora kok ya. Pendapane ya iki. Oh, nggih niki mawon. Diresmekke terus. Oh iya, mau apa? Oh, mau nyawer. Oh, nggih, monggo, Pak. Monggo, Pak. Mangke bibar menika sak klir-klirapan nggih. Bar truk duntak nggih. Sithik mawon. Nggih. Wonten mriki mawon mboten nggih. Nggih, Bapak. Monggo yuk, ayo nyawer yuk. kok. hamong ngenai Hati Nora tekan batin setiamu selendang biru. Ya, tetap mana? Mangga. tetap ana janjimu selendang biru. Oh. Bapakipun kala wau. Badhe nyair menapa? Monggo, Bapak. Pak. Mah. Le ngantuk aku le sare kono. Monggo, Pak. Nggih. Pun mboten sah copot mboten. Oh, nggih ndak sumuk nggih. Ya sopan nganggo batik kok. Nggih, wah ngagem batik. Wau niku wau kathah batik. Oh, nggih, monggo. Kowe golek mic meneh, kowe golek mic meneh. Derek ngenalaken Pak Dalang. Oh, nggih. Kula Raden Hartanto. Wah, Raden Hartanto. Trah Kraton Mataram Ngayogyakarta Adiningrat. Oh, nggih. Menika Raden Sentyaki. Mangke rumin. Kula wau siang sampun sowan mriki ningali
anak buah panjenengan anggenipun nata gelar. Oh, si Bima Kunting. Sakmenika kula badhe nyawer. Nggih. Nggih, sampun nyepakaken amplop. Nggih. Kawan yuta. Amplope segede, Pak. Lah nggih ning sing penting isine ngoten. Nggih segede. Waduh. Pun, Pak. Amplop nomor setunggal Nggih. untuk Bapak Dalang Seno Nugroho. Modal. 100.000. Oh. Nggih, mboten napa-napa. Mboten napa-napa Wonten niku sak ikhlase. Sing Pak. penting, Tondo tresno. sing penting ki seni. Lah Seni. jenenge Pak. Kayak aku ana jenenge ora. Amplop nomor kalih Nggih. sinden sing nombang bareng aku. Wes sinten? Pinten, Pak? 250.000. Wah. Sae wah jan. Kinten-kinten sinten menika? Kinten sinten? Wah, panjenengan ingkang milih, Pak. Weh, panjenengan. Purun napa mboten? Ini dadi perkara lho niki. Nggih niku. Soale wis sesuk lho iku aja gawe perkara nggih. Ngangge mic, Pak, gek cetha. 250.000 dua lagu. Oh, dua lagu. Lagu yang pertama Nggih. Sri Huning Mustika Tuban. Oh, nggih. Nek seruning mustika, Pak. Enggak. Lagi. Nomor kalih. Lagu nomor kalih Bajing Loncat lagu dari Sunda. Wah, nek bajing loncat nika Mbak Ayu. Mbak Ayu enggak. Nek Sri Uning mriku Nggih, saged Mbak. sinten-sinten. Monggo, Mbak. Mangga. Pun maton dulungke ra ayu ngoten mawon. Lah Kita niku, lah mbak. niku. Yo. Amplop ketiga. Amplop yang ketiga Kok ora ana untuk jatir. tukang kendang. Wow. 50.000. Tepuk tangan untuk tukang kedang. Iya. Kita iki kok kongkonane Tulus kita iki. Dolope Tulus kita. Yang penting itu kan adil, Pak. Adil makmur. Adil proporsional. Nggih. Nek tukang gendang tetengok terus mongsok 200.000. Ayo. Nggih. Mesake sing menyanyi gitu. Nggih. Amplop angka 4. Ora neng. Mboten beto. Sampun telas, Pak. Nika lho Pak mesake nika lho. Iki wonten Pak mangke, Pak. Oh. Aduh. Wah. Waten toko kulit mun kathah dompet. Wonten dompet mawon gitu. Nggih. Mbak Sinden sinten ingkang badhe Sri Uning monggo. Sri- Nyuwun dibawani nggih Pak nggih. Dibawani. Dibawani dhisik langsung. Ayo siapa? Ayo. Sri Uning sapa? Tatin wae Tatin. Ah. Main mlumpuk bandane main mlumpuk. Ben sisan. Ben Bali. Kena nggo ngambake kretek praga. Go nambake ketek rogo. Semet terus karo seono. Ha piye? Suwe-suwe diliwati Tatin yo ndayek-ndayek. Sik dayak-dayak apane? Kreteke. Liut. Kaya kretek gantung. Kok tak nei kok. Tenang wae. Heeh, tenang wae. Ora usah mikir werna-werna. Cul ngono wae. Cul rawel. Dipun bawani Pak. Amplop angka gangsal. Mangewu mawon niku mangewu. Mesaya tembus e. Ah. Wis tampani ora apa-apa. Iki tak syukuri. 20 ki sesuk dadi 20 yuta. Amin. Karo ngiris kebon. Nggih. Kira kebon. Pak. Ora apa. Wis ora apa-apa. Wong Sumatera kebone ombo, Pak. Bagus. Bengkulu. Oh, Bengkulu. Dosen Oh, Bengkulu. saking Bengkulu. Sumatera. Saking Bengkulu. Nggih. Ini wis pensiun. Oh, pun pensiun. Pun pensiun. Kula kok 20.000. Sing nampa duit sapa? Aku 20 kok kon bawa. Lah ya sing nampa sapa? Le nampa aku. Ya, Ning Dik. kok tak keke kowe sisan. Gung jembarke. Kretek praga. Go jembarke retek. Nggih, terus Kretek bantar. retek bantar. Wis jembar lho, wis telu lho dalane. Telu tok nggo liwat ijen wis. Gendhiyek. Sri Uning. Sri Uning. Nggih to, Pak?
Menika Sriuning mangke Mbak Ayu bajing loncat. Nggih. 250 2 lagu. 20 kur bajinge tok. Ora nesu. Ora tambahi pira kowe? 10.000. 10.000 iki bajing rande buntut kuwi. Aduh. TKT Puskesmas wis 10.000 wis Sesuk nek kenal meneh nang kono nanti. Nang Sumatera. Pak Sinole kendalang meneh nanti sesuk rada tambah. Nggih jenengan nanggap kok. Ya. Mite iki Pak tobat iki. Nggih nek pun tobat mboten napa-napa. Kalau klewu tin. Dinggo bubur ya itu sak soblok. Ayo, bangane kowe mulih mau. Malah ora entuk apa-apa. Matur suwun sanget. Sumatera. Amplop ke-6. Ayo bawani sih. Wis yo bawani wis ra eneng-eneng. Dibawani, Mbak. Wis asas iki. Wis mulih kojur iki. Putri kang sulistyeng warni. Oh joget angsal nggih. Nek joget bayar lho, Pak. Napa ajeng bopong kula? Oh. Ten iki mawon. Nggih wong ngono wis kelangan akeh kok. Bapak R joget. Ora apa-apa ya ben. Ora apa-apa. Kepuasane piyai iki Dhewe-dhewe. Wong aku ki 10 wis puas kok. Lahir batin. Nanti mumet dah. Nggih pun pensiun. Tur tobat nggih. Nggih. Nggih, ampun gemremeng, Pak. Kira tesih nggih dompete digedhok-gedhok. Mangga. Nganti keju pilinganku. Tekne napa? Aku isih ana kuwi jan. Guyu terus. Heeh, aku nek karo wong siji kuwi ra iso ngampet deh. Nggih pun Biyen dilairke wae mbane lair ning dalan. Zaman nome biyen zaman dagelan Mataram ning Jawa Timur jajah. Wah, lucune ora umum kok kuwi. Nggih. Celewo nggih Mas. Celewo mlebu pasar gedhe bleng ning Magetan apa ning Kediri ngono. Wong sak pasar celewo. Do foto, do ngantemi. Alah lho kur nyeler dompet kae tok kok. Ayo, undang tenan yakin. Sriuning mustika tuban. Kaya Kakang Adi. Kaya kembar, yakin. Kaya kembar. Kaya nekula-nekuli. Napa ya, Pak? Oh, ora ngoten. 10.000 nggo nyambung. Monggo Pak, ampun gigrik mawon. Nggih. Joget, Pak. Nggih. Ampun bal-balan joget mawon. Ayo, Nak. Putra Kanjeng Sira lawe tak prangkeng bejanan Bebela Wiratmaya Oh, jenengan dadi Wiratmaya nggih, nggih. Nggih, leres nggih. Mbok jajal disontekke sik. Nah, iki disuwuk nek iki. Nek disontekke ke modern. Tanurung Sriuning
Mbak nggih Sri Uning. Wiratmaya gugur ora? Wiratmaya gugur ora? Wiratmaya gugur mboten? Oh mboten. Ora. Oh pales. Oh disetem. Kok sik menungso disetem. Oh. Lah wong menungso kok pales nek gitar iso pales. Nggih. Oh le nguntir ngantek. Jebret. Ayo nak aja nangis wae. Mboten nangis. Rok iki jenengan iki lho, heh? Kok teles? Ora ya. Oh lho. Ya. Dadi mustikaning tuban. Ketoke kuwi tok jak pasangan dagelan malah. Sabar. Ampun oyak-oyak. Lemu ra iso mlayu kok. Ya, mangga. Serihane mustika tuban labuh tresna lan sabaya pati Raten Wiratmaya kang wis prasetya anandang branti Pak. Sabar, Pak. Loh, kula mboten nodong. Oh, midak. Oh, nggih. Nggih. Ampun midak. Ndak mandek. Nggih, ampun kesinden rika mawon kok. Nggih. Ah wong wis entek sawerane kok sinden wae. Nggih. Dua lagu. Monggo kesore mau le nunggu karo nata dhuwit. Nggih. Ah nggih kula nggih mesake wis. Mboten ana pensiun wis. Jenengan dosen? Jenengan niku Jenengan dosen. Oh, dosen matematika. mula etunge memet. Ah gitu, Pak. Kudu dimenek. Angpe. Ragawa kur kari 30. Mbah. Percaya ora nek iki dosen? Percaya nek aku. Percaya ta? Heeh, ya ning Sumatera to. Sumatera dosen Kok Sumatera. aku kaya ora percaya ya? Heeh. Kula? Oh nggih, ngacengi jempol tok. Oh nggih. Wah, pun mboten sah disekseni pun. Nggih. Dosen nang Jana Baja tak tambahi lho. Oh, nggih. Oh. Nggih. Wis kentekan kok golek seksi. Ah bayar piro? Sesuk ki nek bapake kuwi dadi dosen nang ngendi, Bu? Sumatera. Jana Oh, Jana Badra. Nggih, niku Pak Siono tambahi nggih. Nek mangke kula diangkat dadi dosen swasta, Pak Sino tak tambahi, ora nang saya. Lah Pak Seno.
Blangke wong mriki niki ngarep jago dosen e kok. Dosen apa? Ayo dosen 80 kuwi mau. Nelung. Mboten ana, Pak. Sik penting seduluran. Uri-uri budaya sing asli Indonesia. Tepuk tangan untuk Pak dosen. Sing wis Diakui di UNESCO, Pak. Sing ngendika kuwi wakil Ya ono mik. Gubernur Bengkulu sing ngendika. Mergane Gubernur Bengkulu Agustin di penjara. Nggih. Wakile kuwi nyambut acara kaya ngene iki. Oh, nggih. Mbah, dadi dosen nek pengen dadi kaya iki. Ora Lah piye? joget kok ngene wae. Yo, diteruske iki. Teruske. Mengke le crita mengke. Nggih, mengke Aku ya mumet piye to iki? Apa nek iso mulih sik jukuk meneh gek cerita meneh to. Jukuk apa? Duit. Dadak ditutup-tutupi. Nggih, Pak nggih. Pensiun e kok. Mboten napa-napa. Wes tukokke uyah yo asin. Katres. Ya, Dek. Katresnane wirat mayor ing senadyan makasane Matur nuwun Pak Bengkulu. Matur nuwun, Pak. Mangke. Oh, mangke. Dileti riyen nek Ini bajine terus-terusan. sedolan. Nggih, ambekan kok didukke nang mlorot. Nggih. Nggih. Nggih, Lenggah ngasor riyen. Piye apike di piye ya ki? Mboten nama-nama to? Terus sehat? Nah, kon Nggih, lenggah nang nggih, kono. nggih. Ah, ulah maksud tetep. Ana selang, Ngapa? infus. Kon lenggah sik nang kono ra. Lenggah sik riyen mawon. Ku lha ra gelem e. Wah, ya sakaremu urusanmu lho, ki aku ora ngerti lho. Iso tombok lho aku. 30 mah ning Sarjito.
Tenang, Pak. Wis tak nenge wae. Aku seratine. Walah ketemu meneh. Tambah meneh. Walah Lenggarien, Pak sapa asmane Pak sapa? Raden Hartanto. Oh, Raden Hartanto. Heeh. Lenggarien Pak Raden. Lenggarien nggih ngaso. Ah, lenggari kurien. Napa turun-turun sik? Iya wis. Iya. Piyayi oke. Wah, ya saking cintane karo budaya iki ngono Budaya, kuwi. Nek ora saking tresnane ra mungkin. Direwangi Mustika Tuban. Apik. Ha iya. Mah nangis ya, Mas? Piye? Coba. Ayo nanu wi gentinan, Siapa? genti kowe urung ngadeg ta kowe? Heeh. Wah iki. Ya. Arang metu ya apik ngono kok. Apa? Arang ngadeg kene apik. Ah iya. Selesai nyelat putih-putih. Sapa? Iki lho. Kancamu kuwi. Durung. Dereng kene. Durung Pak Raden Hartanto. Bajinge isih minggat. Mengke nek pun kecekel. Pun. Lah lenggarien ta kene. Mengke nek pun kula ditompol ten Janabadra, niku sing ngadeg sampean nggih. Nggih, sampean lenggar. Nggo teng mudar. Bocah apa? Mangke nggih Pak sabar nggih. Mengke. Sabar nggih. Kula tak anak kula wedok sik. Nggih. Tobat ora. Ya urung tau ngerti kula nggih. Sampun, ayo biasane melu kok ya. Oh ya ning ya. Ya ming sawetara lagi bar cuti merga melahirkan bonang jabang bayi. Bonang kok bonang. Oh dadi ya gek dongsum sok kur gentenan. Nah, bar tiwi si Orisa. Bar Orisa bareng karo Ika. Ya wis. Kowe rasa sik. Elisa kuwi tak kon alon. Elisa ora bakal isih jomblo kok. Oh. Isih ijen dheke kok. Kok ya aku mempeng to ya. Wah tenang Pak, waduh omongan aja. Melu semaur ya. Wape iki. Termasuk cerdas. Angge Raden Mas Bambang Hermanto, sapa? Hartanto. Hartanto nggih. Yo nembang apa wi? Nembang apa yo? Kembang rawe nggih. Oh iya, kembang rawe. Kula tak nembang rawe sik. Nek melu ngadeg pun urusane niki to. Nggih. Soale kembang rawe nek jenengan ngadeg mah gegatelen. Nggih to. Oh, rawe iki gatel kok. Ayo langsung apa bawa? Nggih lajengan. Lajengan. Ya, Mangga. ora kuat ngampet ya langsung wae. Yo, mangga. Saya
Dan magnete apik. Magnete apik piye? Ngegron. Krungu swara to jenggerat. Wiwitane. Enggak, Pak. Iya. Pripun pun menggah-menggah? Nus pripun? Biasane iki nek bajing loncat kuwi. Lah niki dede bajing loncat. Kembang Niku rawe. Kembang rawe. Pengen apa? Mengke waduh. Ampun kemrungsung. Wong bajinge ya lagi kesel. Alon-alon. Entene garangan. Nggih, entene garangan napa luwak? Lah nggih, pokoke waten sekeca. Oh. Mboten napa-napa ning pun remen. Nggih, semangat nganti ngetokke arta pinten ku wau. Mboten sadetung ndak malah mengke getun nggih. Iya wis. Nggih. Goro-gorone apik iki. Apik. Aku malah itu hiburan. Gono menghibur mah terhibur diriku. Nggih, Pak. Waduh, nggih. Sip. Nggih, Jan. Jenengan sinten? Oh. Oh, ya beruke nggih. Heeh. Ayo sa gentenan sa, Elisa. Ya. Ana lali janjine sa. Tandang ngono sae. Aku njuk tulung. Tandang ngono sa. Iki wis ora iso tindake nek ndek pepinginanku langsung par. Langsung joget. Heeh. Baterainya akeh tenan iki Pak. Iki kok kan mau Oh iya, bajing loncat ngene. Tapi bajinge durung ana mengke paene. Saniki lali janjine riyen nggih. Siap Niki- joget malih to? Sabasa. Niki lali Bajinge janjine. rungono sing sik. ana. Nek wis janjine ora lali lagi ngelingke bajing. Cat. Ngeten nggih? Ngeten nggih? Kowe iki nek getem-getem dhewe malah engko mumet. Santai wae le ngladeni iki. Iki hiburanku, Cik. Oh. Aku nendang sik Hiburan kono. kok ngeden-ngeden. Disiapke coba. Siap gak langsung. Ah. Tenang. Wah, iki. Wah, dagel lho iki ne. Hah? Wis Tenang, tenang sumsum. Oh iya. Siap gerak. Piye? Lencang. Lencang ke muka. Ya. Lah iki gesek pandai, gesek pandai iki ne. Pak. Ibu mati. Elisa mumet lho. Niki, niki. Oh, boten Cek ngece, kula, boten Pak, nek ngece. kalian jenengan boten wani. Boten wantun. Paling neng buri kula. Sing salah niki cangkeme niki. Boten jenengan boten. Iki niki wau, Pak. Nek kula le jaman SD upacara. Iki nek lencang depan niki. Nggih, lencang depan kok hormat. Atene yo ngene iki. Alah sasa. Kowe mau aja munggah mah tambah kuru kowe. Seneng aku terhibur aku ya Terhibur, Anya, ta? terhibur jelas. Suane gamelan karo piyanti-piyayi oke sing guyu ki yo antarane lencang depan karo siap ki. Anjir leres. Sama-sama. Oh iya bener ya. Oh, bener kok. Bener. Sing ora ketara ki lambemu. Salah iya. Sing jelas nek lencang ke depan karo hormat ki meh padha nggih, Pak. Oh. Ini kita iki Kowe iki kurang jelas kok. Coba balenono. Iki jelas ning bruwen. Coba balenono. Siap. Siap gerak. Oh. Hormat gerak. Kowe bener ki. Iki pancen kudu diwalik. Alah. Pun tahu toh? Oh, siap. Jajal meneh. Pasukan siap gerak. Iya bener, Berhitung. bener. Berhitung mulai. 1 2 3 4 Wih, mantap. Iki pas dikirim nang Vietnam. Iya. Pak, sabar, Pak. Pak, Iya. sabar.
wis ya. Oh iya ya. Sesuk iki diketok ya. Diketok di-upload dhewe mesti viral. Kabar ya. Inggris kan. Oh iya, beres. Amazing. Ale mempeng saking mempenge ngidak-idak sikil kowe mah. Sesuk dijuduli Elisa plus Sehono mungsuh wong suwung. Amin. Ape iki suwung. Siap toh, siap suwung? Iya, berhitung wis. Raden Hartanto. Wis, Istirahat di tempat. Gerak. Istirahat. Masuk, Pak Eno, masuk iki masuk ya. Istirahat. Alemu nyabani ra cetha. Lihat mulutnya apa ini? Yang bunyi sana. Oh, Mulutnya sana, ini mulutmu mana? Rancu ya. Heeh. Nah, hampir sama. hampir sama. Karena kok nggak dua kok. Oh, iya. Mulut sama ini. Mbak Limbo, Jangan dua mulutnya Mas Sehono. Salah satu saja. satu saja. Mulutmu apa mulutku? Nah, mulutmu Pilih yang mana, Pak? Oh, mana toh? Aku Lebih tak jadi jelas. cagak mic wae ra omong aku. Ora ono cakap mek ra ono. Yo, tali janjine sih. Yeay. Ah. Lali janji. Langsung niki nggih. Kene mboten Langsung lali wae. bajing loncat. Siap, Pak. Goyang maneh nggih. Wah. Anggere entek Luar biasa. napase do tanggung jawab. lho. Oh, bajingane lagi nggawa gerobak. Durung. Yes. Sip. Yes. Yo. Mangko Pancen Pak niki tak langsung gawe loncat, nafas Pak. entek. Siap. Yes, I do. Yes. Yes. Exactly very much. Yes. Thank you. Mbak Elisa is beautiful. Thank you. Siono. Handsome. Yes. Kok madonekke balsem. Handsome. Sem itu cakep. Ayo cakep, Pak. Bagus. Biasa cah nom e kok. Kok keris. Kok keris. Neng buri. Nang ngarep nyocok. Oh. Iki Apa? pokoke bar bajing loncat awake dhewe iki kudu tumandang. Aku lek ku melek pirang-pirang sasi iso ilang blas. Ilang blas ta? Entuk tombo. Raden Mas. Hartanto Kaca. Hartanto Gatotkaca. Wah, iso mabur berarti Pak Raden ya. Iso mabur. Lan disuwiwine ning endene. Oh, iya waduh. Gatotkaca kaya sing Raden Gatotkaca tulung dipotolke sirahe Sehono. Iku alah. Raden Mas. Gatotkaca pringgondani Werkudara Jodipati. Loh. Atak ping 10 gak gledhak. Ayo, lali janjine yo. Lali janjine. Yo.
Bajing Raden. loncat kok ngene iki lagune. Beda nggih, Pak. Dadi bajing loncat nek niku. Patuk, Pak. Oh, rada serak. Oh, iya. Niki adi glontor apa iki? Glontor kipas angin kuwi. Ekstra toh? Bukan bajing loncat. Oh, dereng nggih. Ya, saiki sekarang bajing loncat. Sekarang bajing loncat. Oke? Bajing loncat nika. Ampun kali metenteng ndak wedi sinden dipetentrengi. Weh wong kula mun dereng kok. Pari 30 kok. Iya. Angke. Iki. Milih. Kowe aja wedi kowe iki sinden anggere ketekan ngono kuwi sindenmu bakal laris. Angke. Tenan niku. Ten pundi mawon nggih. Asli. Diparo karo iki. Oh. Jujur nggih. Nggih dhewe-dhewe no. Niki nek diparo mboten saged. Mboten sae nek paro-paro. Duit kok diparo teng era payu. Ya. Nggih. Pun Sakane Pak Dalang sesuk subuh. asubuh wis do mulih dhewe-dhewe kok. Nggih, nggih. Bagi duit distribusi. Nggih, Pak Dalang besok subuh itu distribusi uang kepada jenengan karo iki karo Wiyaga barang iki didistribusikan. Ini tadi wawancara dari Bapak dosen yang sudah pensiun. Iya. Oke. Ndi? Iki ana sing lek guyu nang streaming nganti diseneni tanggane lho. Oh iso. Gatot. Jare nganti seneni tanggane. Tenan ngono ya. Nggih. Kami tenan saiki. Tenan. Nggo rame, Pak. Ah kecekel kok wong soalé. Iki lek omongan wis ora ana topike. Ngaton gelayaran wae. Sisan. Nek ra ngebyur ngene iki ora. Mboten ayam, ning ayam. Ayam bek. Beneran wajib nyawer iki. Wong jenengan gasih nyawer. Oh nggih. Endi? Aduh. Ana wadah? Yo apa, Mbah? Nggih, hah? Yo apa? Lambah-lambah. Yo, bajing loncat Mbak Ayu. Yo. Nggih. Pripun ajeng nyawer? Oh nggih. Aja ndak balah. Duh. Kudu dituruti ora. Dituruti. Ben mengko ra mulih ya padu dhewe lah kok. Aja toh pawon katut kok. Iya. Nggih, Pak. Nggih kok. Cocok. Arep ngatasi Altasono. Lho kok aku lho, Mbah. Yang padha-padha tuwa kuwi lho. Hai, aku ya tua toh. Ya tuwa. So. Sudah. Masih. Anenge bayung kok so. Engko. Gunung Sing loncat. Galunggung. Ngertos mboten? Kok bajing loncat artine kok wong gunung Galunggung kok bajing loncat. Nggih. Mangga. Kabangkur. Patine sih ana. Oh, iki seneng aku. Seneng aku. Ra ngantuk ya, Mas. Gunung. Ngene iki sias mboten. Sampeyan nu niate arep njaluk bajing loncat mboten. Kon meneng sih. Ben nyanyi. Ah kok sampean malah wiritan. Ngapik.
Sumet. Nggih. Ben iki menembang. Ya. Semadang katunjang. Ayo, ben engko aja diganggu, ben meneng wae kok. Ayo. Santeng kok. Telaga. Telaga. Nek jane tak pikir-pikir iki sing edan kowe sih. Oh, ayo. Wong buku ki wis manut lho, meneng konsentrasi dhek meneng wis aja diganggu. Aku wis ora ganggu kok. Siap, meneng-meneng. Siap, Bro. Wes. Wong wis meneng kok tak siapke lho. Karepku ki nek gak kaget gak gledak. Nggih pun. Oh, militer nggih, militer. Sakabayana. Terang kicik. Terang kicik di tengah gua. Pun tahu teran kicik dereng sampean. Hah? Kicik. Dereng to? Mula dimirengke. Dungo. Iki apik nek manut ngene iki apik lho. Apik iki. Weh. Pun tanglet piyambak ngendarani tak kelongi. Oh, nggih. Mbak panjenengan asmanipun sinten? Oh, nggih matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Oh, dereng nggih, dereng diwangsuli. Wah. Senane bebeda lho. Panjenengan asmanipun sinten? Kula Sehono. Ya madhep mriku ampun ngetke kula kok. Panjenengan sing pinter menyanyi bajing loncat asmane sinten, Mbak? Nggih, nami kula Ayu, Pak. Ayu. Nggih. Oh, nggih, matur nuwun Mbak Ayu maringi Nggih. kula lagu bajing loncat. Lho genep lho iki. Genep lho, Mbak. Apik lho tutur katane apik sing kurang sakoni sih ana. Aku kurang saon wis ditindhi gunting e. Dadi ora genep sekilo. Ayo. Gunung na ulah pundung turis sungkurulan sungkan Pripun disundul to disungkur. Sik yuk, sik. Aku masih mesake. Biasa mawon. Saya grantes aku. Nek wis bar bawa. Engko bar bawa obah nggih. Lah nyelot suwe iki kok. Iya, diam. wong manut kok ya. Diam. Ayo yuk. Wes lah. Ayo yuk. Tarim Margawayana. Kalau menjinge munggah medun. Selak arep nyanyi. Ngancik. Kalau menjinge aja kon munggah medun sih. Nggih. Ora Tak potak ndeke wae wong. Nggih. Nggih pun sepuh nggih. Sing sabar. Ngancik di negara di Sunda. Sinten ingkang kagungan putra ilang? Monggo pun saged
hubungan kali Mas Sehono. Menemukan anak hilang. Iya. Nggih, monggo. Mentel, Pak, mentel. Yen. Kek kon joget, Mbah. Ning iki wis rampung. Wis rampung. Pun rampung, Pak. kon joget. Pun. Iya. Nggih, ajeng joget mboten. Kok kur kaya ngene omongnya. Dereng niki Dereng. rampung bawa lagi terus bajing loncat. Kok kur kaya ngene? Ra gelem rugi. Ah, nggih pun. Raden Mas, Hartanto Gatotkaca Pringgon. Iki asine ndolani Sehono aja. agak iki aku iso bahagia. Nyuda penyakit ya. Saben nonton wayang teko mawon, Pak. Pak. Iki lho. Pak Dalang. Sindene nganti semende iki. Kangen karo Gatotkaca. Oh. Nang Nomporjo nggone Pak Lurah sing apa? Nggone Pak Lurah Nomporjo kuwi lakone Abimanyu gugur aku teko. Lah wong di Berarti sampean ora saka Bengkulu. Bengkulu ngetoke terus. niku lek ditekoke. Nggih. Yo bajing loncat. Mangga, ya. Bajing loncat. Ya. Ayo, aku kok sampluk-sampluk ayo. Bajing loncat, bajing loncat ke astana. Aduh, abdi lepat narasa dari
Sampun, Pak. Gatot Sampun nggih, kaca. Pak. Nggih, Pak. Wonten lepate nyuwun pangapunten. Mundur sami-sami. Matur nuwun Pak Dalang. Nggih, sami-sami, Pak. Sami wah. Isih sehat. Sehat piye? Wong Tegese- nyatane ya pener ngono kok. Ha nggih tegese rasah nyiapke apa-apa kowe. Nyiapke apa-apa dengkulmu kuwi ora. Nggih dengkul kula siapke kok nggih. Iya, Nggih, iya. terus pundi? Kae bapak tengok-tengok ijen kae kaya mikir abot rek. Ayo disewani ya, Truk. Yo. Monggo, monggo.